Nami sinten? Iki ben Coba karo bawa ndok. Hamung. Lega. Hati. Iya. Ya tulun-tulun ngono, Ndok. Nah. Ya. apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei. Ngene iki piye ngene iki Mas? Arep Piye iso bleset? Iki Duojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong ya undang-undang jenenge ketrucut kok. enggak oleh. Duojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Ya, wis, oke. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomongin nek melih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, siap wis. Aku wis kadung kalah siji, Mas. Ya kalah siji ora apa, Mas. Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Ya, ngembang sik. Aduh, kursine enak pere ketok ya Mas. Diajeng Nggih, Kang. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Mumbul. Nggih. Mbok dudul mumbul. Dhuwur ta? Ha, balikne niki sulung. Sat. Oh iya. Ayo kene lenggah. Kok nyobi nggih. Jajal. Jajan. Mendi kursi jalan-jalan lho. Izin Mas Akbar, izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur. Lah terus Modot. ah wis Modot lho. modote asumsine mergo di Belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ora kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Kowe aja lali. Wae 500. Arep golek bubukane angel. Gak iso. Iya. Kono Nduk dudulen dulu Nduk. Kidul. Aja. Oh ngene Nduk. Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Ha iki kena iki apik. Rene Nduk, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lak ora penak iki. Nah, wis lenggahno. Wis. Nah. Sik. Ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok iki. Wis, kowe muni ndokku. 500. Lho, wong iki Konsisten. sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku iki. 500. Wis, ora enek iki. Pas wis satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Ndokku mosok regane 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo. Oh piye? Niki boten lenggah malih. Wah. Marahi kene tabel, Mas. Perkara ndok kek salah. Lah aku yo. Lah aku nekoke ndokmu lho. Rokne kok kuwi. Ndokku. Lho. Potong lagi. Ya. Neng ngopo seneng aku yen wong gawe loroku pamer pacar anyar ning ngarepku citra janji rene kamu nganti prene suwene aku ngenteni nangis sebatinku
mari jebol dukule malah rezeki oh tak takon mari jebol dukule malah rezeki. Terima kasih matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Jo. Wilujeng dalu Den Akbar. Wah, kita dipertemukan kembali amin. Mas Jo. Amin amin barakallah. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sik sadurunge anu Mas, sadurunge ngendika kata-kata jenengan teng inggil mboten napa-napa kok. Pangapunten lah menika piyai sepuh-sepuh ingkang wonten ngandhap lajeng mboten sekeca. Anu mboten niku sampun mengizinkan kula. Alhamdulillah. Kepareng nggih. Kepareng. Yen pangapunten nggih, Pak Dik, pangapunten. Heeh. Anu iwangno ning dhuwur sik, Mas. Heeh. Iwangno ning dhuwur sik. Kowe mencolot rono sik terus ewangono adimu. Nah. apa yang munggah kowe? Iya, anu kene Mas, ini tak gancang-gancang dulu Nah. Kowe iki yo manut ae. Mosok masuk gaya. Kene. Pangapunten Den. Nggih. Alhamdulillah jebul kula tasik saged silaturahmi kalian Piyai Kalibata. Ngaten nggih Mas. Saben kula bidal nyambut gawe wiwit brangkilen ngantos bangitan Nggih. liwat kula nggih margi ngriki. Oh, mriki niku nggih. Nggih. Wah. Jer kula niku angen-angen. Kalibata ki kok yo urung tau to nanggap klitik kluthuk kula ngeten. Loh, malah dereng nate. Dereng nate. Ning rikala semanten kula teng jero kendaraan batin. Muga-muga Kalibata niku diparingi seger waras masyarakate. Nggih. Dipun paringi sehat masyarakate, dipun cedhake rejeki sing lumintu masyarakate, jer benjang saged sedekah lillah nyodakoi desa andum rasa. Nggih. Alhamdulillah pikantuk mandat dalu niki kula saged nderekke panjenengan. Ngaten Mas, panjenengan nembe sepisan niki kula nggih sepisan niki. Dadi niki perdana kula kalih panjenengan Sunan Kalibata. Kula yen padha-padha ping pisane ben piye amprih sok iso lumintu nyambung terus kalih masyarakat mriki. Awake dhewe kudu duwe resep. Weh, ngaten. Ben taun ngarep tetep Akbar kalih klitik kluthuk kuncine kudu siji. Napa Mas iku? Aja didol larang. Ngono. Cocok nggih? Cocok kono ya turahe akeh kok ya. Mangsane. Pangapunten. Masyarakat mriki menika masyarakat ingkang cerdas. Nggih, leres. Masyarakat ingkang majemuk. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih. Leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten niki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kalibata. Karena apa? Masyarakat Kalibata ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan, antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk tangan untuk masyarakat wonten Kalibata. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat, insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki, Pak. Kula nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun? Dadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu ning harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yen wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Lho niki Mas. Mula niki lho kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah mek nyekel mik ngene tok njaluk 10 juta ki lho. Ayo nyekel mik tok ngene iki 10 juta kowe iki. Masyaallah. Ora paham kowe. Loh, paham pripun? Menengi malah larang. Loh kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak?
Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya berarti lek menengkir gane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok iso. Kok emas rupane kaya blonteng ngono kuwi apa? Pangapunten Mas. Kados pundi Mas yo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumenglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong ya budal ya bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jare padha, bathuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, wedakan berang sama saya. Loh, Piye? Kok gawe wedak berang. Lho yo no ben ora pucet no Mas, piye to? ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten niki. Biasane iki natural. Saya mun rada laris wedakan berang saya. Lho yo no harus. Mas, zaman sudah zaman digitalisasi. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti wong kuwi nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye dhewe kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah iki wejangan terkait kejawen Mas. Wong Jawa aja lali jawane. Leres panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang. Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Mas Lunduk. Jelas nggih. Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih. Iso ora Sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sak badone salat ngisa, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembayang. Menungso kang urip ning alam donya aja lali nindake utawa nindake manembah marang Gusti kang merbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen lajeng dipun cepaken wonten debok. Lah, aja disawang mung niki debok wujudipun nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Debok. Jelaske Mas, jelaske. Jelaske. Aku nek Sampean debok. Debok filosofine apa Mas Joglutuk? debok. Oh aja ngisi-ngisini lho. Ngisi-ngisini. Membawa nama baik Desa Kaliboto lho. Ning kene sing ngejak aku lho, Nah, ngisi-ngisini. Dalane aku. Nggih, Mas, nggih. Yo dalan. Cacak ora. Ya cacak gundulmu ya mikir. De menika saka tembung de. Delbok. De menika saka tembung ndelok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar ajur ajer. Ajar ajur ajer. Wong ki aja sok gampang nglarani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Dijiwit krasa lara, Aja njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Ngono. Dadi ngeten. Jerbasuki Mawa beya. tutwuri handayani. Suradira Jaya. Dayaning rat Wong urip mung mampir. ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados ngono. Sedumuk bathuk Senyari bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe ngono. Nah, ngono. Kuwi tak jelaske ngono ben Sedaya ngerti menika. ngono lho. Sedaya. Ajining diri Saka lati. ajining raga, Saka busana. ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungsa mung mampir. Menus-menus kakean Mung dosa. mampir. Peleboken. Oh, bane Oh, apa ya wis ngerti to kok iso. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok. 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 Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho, engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Oh, bersih ngono. Nggih. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. omongi aja nyak. Nulari jadi ngau. Wis tak omongi aja sing elek. Sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. tulisannya bok itu lak B.
Tak ya cok nang. Aja ngenyek, Mas. Iki buku. iya, Ya, ya, buku ya. itu arti Buku artinya- artinya Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kaliboto generasi bangsa ini akan seneng sinau, sergap sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembungen mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kala wau, Mas? delok. Delok siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika Boki kotak boki ada. Iya, iya. Ada buku. Nah, niki Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Mula cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Nah, kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo Monggo, Mas Mas Joko. Joko. Kelir. Ngono. Aku nih ya. Nggih, sampean. Menika saka tembung kekeluargaan. Amin, amin, amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insyaallah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitesaken. Nanging kelir nika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayore artine apa? Artine Mas Kluthuk Monggo. Gayor. Menika saka tembung gagasan dan ide warga masyarakat insyaallah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Iyor. Yor ki hurufe Y O R. Y-O-R. Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. O ki orangnya bijaksana. R ki rasa siji lan siji ini orang beda-beda. Kok yo iso itu. Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong nom pindha srengenge yen awan bengi dadi bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk kaya Blencong. Blen menika blenjani janji. Nah, Beliau Mbah Lurah ora bakal blenjani janji kalih warga masyarakate. yen iya Yen ora ya ora. mergo piyayine sok Sok. Nah, ngono. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe Nesu, mumet gedeng aja nesu. lesu. Lah lesu wong kowe mek teko tok. Dagelan saben dinane banyol aja. Banyol ya banyol bos. Lha iki sak nggon-nggon yang mulai mumet kok. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas. Apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Oke, Mas. Situasional kene mek teko-teko tok lho, Bos. Kelumakune wayang gumantung saking Dalang. dalang kuwi apa, Mas? Ngudal piulang. Loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar iki bayaran. Santai lho Mas. Ngono ae. iya. Wah aku ya iso. Nika wonten pengrawit. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame yo kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit Ke hulu, Berenang-renang. kemudian Loh, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik. Membela yang benar. Bener oleh ra dibayar ra dibela sik imu tak. Stop percaya aku ya. Iya. Ape-ape. Stop we. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerjasama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to Kok ya Jan temu Wedhus. to, temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan ki ungkal. Nggih ngasah. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen mungkin ngungkal nggone ya ning kene iki. elek to. Bos, ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negatif thinking. Lah asumsine apa? Loh, tegese Ngene iki kowe iki gak nggowo aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah kuwi lho. Kurang mambu wong wedok lho. Lah, wis salahmu. Lho.
Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun apa? Lah kok tapi nek dalan Joko di sini iso menempatkan diri. Wis nggone wis nongkon ngubah warangan. Tegese ngeten bos, nun sewu. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja kekuh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Yo no, nek wi mesti no. Lho lha nggih. Tegese ngungkal rasa. Rasane jenengan kudu dikuatne. Aja kekuh karo ngene-ngene iki. Ora, ngene iki nggo rekan kerja ngene. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep segodok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Tek jenengan dhewe. ning jaba kok ketemu soto. Aja mangan soto. Tetep dahar. Tetep segodok, Bos. Setia ya. Mergo tek jenengan dhewe. Metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe ngomah nek segodok dhewe. lho kok metu ketemu capje. Lah kuwi enak icipono sithik to. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran kuwi no sewu. Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to? Aku iki ngono awakmu lho, tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene iki. Kondene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin, amin. toki toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kaliboto tepuk tangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masyaallah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Kasepuan tok lho. ngono. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto, sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngapa, Mas? Kok lek ngelem dikira pemadam kebakaran. Alah, contang mumi kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Lah iya blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menyampung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakatnya. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT nira salat ditapuk lambene. Ngono kuwi. Iki RT Kene sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditabuk rasane ben seneng ibadah, Bos. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu habluminanas habluminallah. Lho, ya manembah marang Gusti Kan Allah. karo jagat ya mbuti daya hidup bermasyarakat. Masyaallah. Ngono. Berarti saya ngene iki ya. Lah iya no. Pamane Bang ini. acarane bengi iki bersih desa. Pamane Nimbali Mas Akbar supaya gelar budaya. bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Ya. Kuwi. Terus Sampe kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Insyaallah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyapa. Apa? Apa? Nggih. Nyapa kok iso. Tak culek mripatmu kok. Insyaallah bakar nata panjang yuswa. Amin. Sinten? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Nuwun. Aku berharap warga kene tetap rukun. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos guys tak pikir Bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Wong padha golek pangane dhewe-dhewe. Didisiki iso nesu lho. Nesu padha dagelane kok iso. Tak pikir Bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki, piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Awe yo. Salatullah. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti. Suguhane tak sawang kok ana roti. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin. Yo. Tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper. Ayo. Lemper. Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper kok cilik-cilik. Tak tapuhi ndang cak-cak ngono ora. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kalau ibu-ibu PKK lan guyu. Lha iki bukan mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Ya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke Pak Akbar, oke Pak Akbar. Tak sawang jajane ya ana lemper. Desa Kalibata menjadi barometer. Sip. Pyaine pinter ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Salatullah. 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 Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Ayo. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, nggih to, Bos? Iya, betul. Ayo. Suguhane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Jeruk. Ayo. Ndang ngono. Wayangan bengi iki yen tak delok mesti gathuk. Pyaine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin ya Tok. Salatullah. Salamullah. Ala yasin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salale. Buane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kalibata tansah nindake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Ha iki lho sing awe iki. Ayo ndang cak-cak. Ya mung Mbah Lurah Karnata pejabat sing tak sayang. Ya, kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi ora enek sing prengus. Abdareng jejer awakmu lha kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh kok. Mesti kok disalah. Oke nek kok gedhe kaya ngene. Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. Sinergi ngono. Dadak ya. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang
sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Apa? Mek ngomong apa? Ya seneng Kuasa lho. Kata-katamu itu sing jelas lho. Mudah-mudahan Hei, dapat lindungan dari balen Mas. Matur nuwun. Matur nuwun Ayo. untuk sedaya panitia. yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe iki cakepmu kakean. Kudune ngene lho, Jajal. Mudah-mudahan Mudahan Alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh. oh kamu ya bodoh. Jakre ali-ali patok. Cangkemmu. Lho ki yo mbok ngajeni. Wong dakel yo dakel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Yo, angel Mas. Jenengan Jajal. Jajal. Yo. Mudah-mudahan Mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Padha ki. iya, pokok sembrono iso. Ya kene ngambil satu. Sindene. Ya. Mbak Yovika. Yang tengah. Mbak Yovika. Yo. Kene Mas. Tengah. Ya. Kene. Tawassalna bi bismillah wa bi hadzim rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil bab ya Allah. Mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah. untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakal bakal mulih, untu ompong bakal bakal ngerong, pipi kisut. bakal mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti Mas. Ngerti Mas? Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine kuping enek Enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah kuwi apa fungsine kuwi? Teko kuwi sing untuk gathukan kuwi. Hei! Mangsane kok teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Saman. pun sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar di? Astabrata. Sanggar. Oh, angkat ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki ora ndek sanggar. Iki keturunan dalang ya ngasta dalang. Keturunan sinden ya ngasta sinden. Heeh. Kabeh iki keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye Jajal? Ya tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya Nggih. menjadi komedian oneng kesenian tradisional. Nggih. Alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah. Melu seneng Mas Jo Nek ya ora entuk sombong. Aja sombong. Kabeh lak ming amanah Ya kok. Mas Akbar Piye tadi piye. Kok tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah. kemiskinan. Oh iya kemiskinan. Tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono jlentre piye Mas? Nggih, tadi bapakku mbiyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Melarat. Oh alah menurun tegese. Menurun. Oh lah kuwi telah derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene Dok, coba. Nggih. Nyuwun Apa, tak? larasipun Mas. Ya gitu. Anu nyuwun pilok barang kemawon. Cobi. Jan Mas Abrata iki jan. Masya Luar Allah. biasa. Nggih, nggih. Kula Pilok biasa Mas. seragame jan Aku seragam saiki biasa. musen anyar. Pink Mas, pink atine pink. Loh, sehati Loh, loh. awake dhewe kan ngene lho. Wah. Dadi awake dhewe termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene Nduk ya, Nggih, coba tak Om. engko tak anokke. Asmamu sapa Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. nyapa to? Bocah wedok ki lek rambute ning bathuk ketel Mas Akbar. Heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Ya Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tembok. Nggih. Sok kala nun sewu jerabut-jerabut kene Nggih, tengah kae.
insya Allah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Mek Allah. emek brengosnya tipis. Rabinan mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insya Allah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah bojomu kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis sekali entek. Roh muntek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lagi tuku nih online. Enten lo iklan ngeten kok. Ya, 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 Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Dia ingin tak tukok nih. Masya Allah. Ditetesi ngeten Mas Akbar. Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndeletek nih. Saimu raine wulu tok saimu. Berarti wis buat rabi no. Kowe tak lho. Iki lho anak gendruwo ya aku ya. Layakno wingi aku mulih ka Surabaya bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang iki. Nah, koyo kucing anggura lah. Kucing anggura. Saya riwuk-riwuk. Weh, lamblese tenan kowe iso. Piye? Nah. Karane wong akrami. Sama wis di pasangan baru. Dereng. Alhamdulillah masih single. Single. Ya. Ngene iki suwen. Jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul. Mas. Yang penting itu karir di nggih ngoten tadi. Nggih, leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah, iya iya. Jadi aja wedi, engko lek terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan enggak paham. Terus sisi perekonomian beda Mas. Nah. Sampai nek si ijen bayaran terus jur sekolah akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus nggih hura-hura. Bingung sami. Nek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki mayang lung langsung bojo. Ki lho petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit dhewe. Sakniki wis golek pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong iki? Sembarang. Toko bangunan apa ngono? Ya bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh ngono to. Iya, oke banget. Kuwi bukae jam piro? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah buka toko ya budek jane iki. Lho, dasare iki lho buncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil to kuwi. Oh maling to. Dadi anggere toko tutup lo dibuka karo bojoku sek nyembolong apa ayo. Bangsane. Ayo Mas yo. Tutup banda tutup rupa. Bojoku mbiyen ya wayu ngene guys. Bah. Tenan. Ini zaman perawan ini. Sumpah, bojoku mbiyen ngene iki. Apa iya? Oh, bareng sakimu ya. Ya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa lek trimo coklat ae nggopo. Bojo- Bojoku tak tukar lensa iki putih. Turune begitu melek. Lah kok malah kaya anak kuntilanak akhirnya. Amung Nang. ati pawi. Bojoku mbiyen ngene iki sumpah. Iya. Bojomu apa? Wong saiki awake malah kaya telo druwo. Biyen iki cilik sumpah mbok picek kok. Awake kaya telo druwo. Biyen iki rabi karo awake sakmene iki lho. Alah, Bareng saiki mu anak loro ya. piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglembreh. Wis poh ndledek. Lah kaya brongsengan tewel no. Wingi malah mulai king Jogja kali kula Mas Akbar. Ditukokke daster murah-murahan rega 20.000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi Mas. Gede. Dastere dinggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Terus. Pas nyegat etek. Kula tangi turu. Loh, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek rene dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ape ngolak nggo nongko. Blikum. Coba Dok teruske Dok. Sampean Dok, coba. Cayu. Saya sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya bar diangkat dadi pegawai toh?
Oke. Masya Allah. Dinas saiki jare kru-kru pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih, saya mau neng Kapolsek Udanau. Masya Allah. Polsek Udanau. Polsek Udanau. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono? Ya. Lho. Nyopet kecekel nih, nyopet kecekel. Tak kira nek Tak kira nek dinas. polisi. Sama iki nyapa toko susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane waduh ngaku tas ketir-ketir kok iso. Suaramu Cahyu Cobi. Coba Ya. tak. Ya. Hati. Mbah Lurah. Ini. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo kakeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Beh, anggerane oke ngono ya. Mas Lutuk sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah. Kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insyaallah Mbak Karanto tuh ikhlas. Nah kene kok Beliau iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono. Sihat selalu nggih Mbah Karanto nggih. Alhamdulillah. Sihat selalu. Pak aku ngatek ngumun Mbah Karanto iki awake dhewe iki pira-pira ora tau dinyang. Alhamdulillah kyayine iki blobo kok. Pira Mas Jon? Sakmenen ngenyange ora Mas. Belas alhamdulillah. Saestu. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cari elek kenyang dile ra apa Mas. Ayo cari iki. Anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara lah kuwi. Nabrak cengelmu. Yo. Nembang Ambenge aku iso mbleset kok kono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Ayo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, ngono. Kursi ben fokus nek nembang gowo lho. Dek, sampeyan sini, Nggih, Dek. siap. Coba nami sinten? Iki ben Coba karo bawa, Nduk. Oh. Hamung. Kamu. Lega. Hati. Iya. Ya tulun-tulun ngono, Nduk. Pawi. Nah. Ya. Apa? apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei. Ngene iki piye ngene iki Mas? Arep Piye iso bleset? Iki Duojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. wis. Lek ngomong Ikhlas. yo undang-undang. Wong jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Duojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Ya, Mas, oke. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomongin nek melih 1000 aku. Gak. Wah, aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, siap wis. Aku wis kadung kalah siji, Mas. Ya kalah siji ora apa, Mas. Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Lutuk. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Duk. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Ya, ngembang sik. Aduh, kursine kowe enak pere kita ya Mas. Diajeng Nggih, Kang Mas. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Mumbul. Nggih. Mbok nggih, dudul nggih. mumbul. Dhuwur ta? Ha, balik niki sulung. Sat. Oh iya. Ayo kene Kok lenggah. nyobi nggih. Jajal. Mendi kursi jalan-jalan lho. Izin Mas Akbar, izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur. Lah terus. Modot. Ah. Wis. Modot lho. Modote asumsine mergo di Belum tentu.
gulu ki ya modho. Oh iya. Ya. Gimana kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki? Ora saru. Ya. Ora saru. Asal, Kowe aja lali. Wae 500. Golek bubukane angel. Gak iso. Iya. Kono nduk dodolan dulu nduk. Kidul. Aja. Oh ngene. Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Ha iki kena iki apik. Rene. Rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lak ora penak to. Nah, wis lenggahno. Wis. Nah. Sik. Ya lara lho ndokku. Lho, muni dok iki. Wis, kowe muni ndokku. 500. Lho, wong iki Konsisten. sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku iki. 500. Wis, ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Ndokku mosok gale 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo. Oh piye? Niki boten lenggah malih. Wah. Marai kene tabel, Mas. Perkara ndok kek salah. Lah aku yo. Lah kuwi nekoke ndokmu lho. Rokne kok kuwi. Ndokku. Loh. Potong lagi. Iya. Lho, ora iso dipotong. Mbok. Masa mbok potong? Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Ojo cedak mambu. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kaya sik kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Padha. Malah mbok ababke rene ojo. Kena waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu ngapa to nduk mesem ki ngono enak Nggih. dadi ketok apa wajamu ketok untung lah ngepenak ketok amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya Karek gusi tok bojoku. Selak iki. Yen angel itu Malah sayang kalau tulis. Angel dur ke ha ya iso ha ya ya asik Mas Akbar ganti balane wong wis penak sih balane ayo sih dok Mas Putu gregele lho Kono yo padha wae. Metu tenan hidungmu. ayo Den Akbar jajal Piye, Jajal? enak iki. Enak. Penak. Ayo, raimu kecok kecek. Roane ngono. Ngenyek. Guyumu kecek.
Nyapa? Nyapa? Kok Ning lek, weh. gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini iki lho. Ora ngono. Lah angkung. Iya. Mas aku tuh. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer-ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah terus Jare kono. sampean sih. Nggih. Langkung. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Injis. paribasane kira gapura iki, Nduk. Napa? Kang Gapura Mas? mbare desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kluduk. Apa ngendok ya kowe ngono ya? Apa-apa kok ngendok toh? Tan Ayo, yo. Pan. Ya. Terus nanti. Tan ke nati numbas Lembah sapa saya? harata tansah sumunar Madangi. madangi tresnamu lan tresnaku Nggih. saya tresnane warga masyarakat ana ing Kalibata. Kalibata. Nggih. Ya, lintang sing nggawa asmara. Iya. Pas, yuk. Nah. Yuk, dadekne Mas, yo. Neong. Hey, yo. Astaga. sudah Ya Bika, ya Kang Mas nyanyi ya. ya Terus. nggih Siang pantara ratri mengeling manising hati setiaku bisa anduweni marang sang Tiaswasmi. Ya mong kowe sing tak tresnani ning jero ati iki ra ana liyane. Aku tresna karo kowe. Esuk awan bengi sing tak impi-impi ya kowe cak ayu. Ning aku ora bakal ninggali janji. Ya mong kowe sing tak tresnani, sing tak tresnani, sing tak tresnani. Prakowo sehidup semati. Sarang-sarang kalian Astabrata. Enak eramu. Ono yang bareng iki lho. Yo, dadekne yo. Oh, Wong ayu tresnaku kinarya tampa susah
pang ora ratri oh eleh manis sing ati setiaku bisa angguani marang sang kasulas mi bakal seno yen tresno ra bisa ditisana yen tresno ra bisa Wah, luar biasa. makasih ya Nduk Lintang asmara, Mas. Nggih Mas. niki ingkang dipun Nah, kersakaken niku ngeten iki Mas. Heeh. Perpaduan antara gamelan dan musik Betul. yang bisa dipadukan menjadi notasi or apa pentatonis diatonis. pentatonis dan diatonis. Nggih, nggih, nggih. Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Oh, Sulis. siap. Ayo, jumeneng. Ayo, Ya, seperti yuk, itu. Seperti ayo, itu. ayo. Ya, yuk, yuk. Pun. Hey, hey. Hoi. Say. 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 Lolo. Aku lek kalau sinden ngono ki ra percaya. Lah Iya? kok ora percaya ki? Lah iki ketemu iki nang Kudus. Ketemu iki Yo ning ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sompan papan. sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Nggih. Kok iso. Wong sugih ya Den. Dhewe kan duwe ya Den ya. Oh, wes. Jane sinden lho buta. Lah nyapa? Anu gak apa-apa. Ngarani aku buta. Gak. Yo Serik ngerti karamu. lho. Gak Den. Gak Den. Jajah. Lah iki Sampean iso ngene iki. Pilih Dimas Kluthuk mangan kuaci apa mangan poci Mas Kluthuk. yen kon milih dik yen kon milih aku pilih mangan kuaci. Pilih Dimas Kluthuk sing cilik apa sing gedhi Mas Kluthuk. Yen kon milih dik yen kon milih aku pilih sing gedhi. kok milih sing gedhi? Mesti kakeyan gizi. Gisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine
Asine sapa berarti kok gedeng aja. Lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi. Tak goleki ya lali aku. Den. Dari Mas Akbar iki. Maturi pamundutan. Den. Ini Den, kamu sama saya coba. Nah, bagi satu-satu. Alah, kok yo karo iki. Loh, tak biacok ya, Mas. Wis ngene wae sampean kalih Mbak Deni. Ayo. Nah. Lah yo lah no jare milih sing lemu. Yo kamu sama aku. Lah gak eling Dek wingi. Nyap. Dek wingi bar bubuk bareng. Di streaming lho bojoku ndelok ya lho. Lho, sampean pas tanggapane nganjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bobok ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas mau dempol kayak. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas bukan. Wis ora saing-aing, ora usah rena-rena. Sing baku piye kene iki sing penting bahagia. Nah ngono. Sing penting seneng. Ya. Nggih. Tur yo kondur ki Cepet kok. Lesari iso jemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah kok guyumu ngeceh ngono. Jane wong itu kok gentuk, galak ngono. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per Karo wong lanang beda to. Karo wong lanang yo sidaknya yo menghormati ngajeni ora tuh. Ngono kuwi mari ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandrung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak ta kowe. Klambi teles kenek kringet tuk Kuwi ngono keri-keri tur anget. watu cilik arane krikil tuk Kuwi ngono keri-keri neng sikil. watu pecah arane krisak tuk Kuwi ngono keri-keri yen dipeda. Tempe garing jenenge apa tuk? tempe garing jenenge kripik Dek keripik. Kuwi ngono Keri-keri. sak plastik 1500. Keripik lho artine apa? lah iya 1500. salu Oh, iya, 500 wis. Kula aku muni potong 500. Kok gak keri-keri lah semua keri-keri. Tuku 1500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelem. Oh iya, aku nek tak jelasne foto 500 bosok nih. Aturi pamundhut ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, malah. Loh, potong. Potong matus e. Lah aku nduk manajemenmu iki. Wong dalang muni podang kuning kok kotang kuning iki. Lah iya, kenapa itu Mas? Dango rabi. Ngapa? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. Iya. Insyaallah kuwi kok mesti awake nek pengen ngenekne cah wedok. Ki penak kuncine. Piye carane aku kok wit biyen urung Nah, tau. tawale. Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 100. 500 ya, Mas. Terus kulhu Kulo. 100. Al-Fatihah wingko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas wingko mesti iso ngenekne wong wedok. Kok nek nganti ra kenek gawe surat tanah. Tekan surat tanah berang lho. Lah ya engko lak mbok ragat lak mesti gelem kok iso. Dadak adol surat tanah berang. Ngono. Lah iki PBB. Monggo podang kuning apa caping gunung? Ayo. Tapi gunung tak jenglenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ayo. Ya. Kamu sama saya ya, Dek Sulis. Ya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya ya, Dek, ngono wis kuwi, awet ya, dhewe wis Mas. romantis, Dek, wis rasah anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu kerenge koyo romantis piye? Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suara. piye? Sampun cuma wis, Mas. Ngono. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki kok dalam proses jegleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Mas. Berarti separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Plutuk, Plutuk. sono Mas Klidik. Nggih, Heeh, nggih. dibatasi. Siap, Heeh. siap. Ayo. Ganti, endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu ya. Gini. Lah wong aleh kok to. Tak culuk. Ayo, anu Mbak Sulise, Mas Klidik. Kula riyen, Heeh, nggih. heeh, Ayo.
Cenglengane Mas Klitik. Yo. Mas Klitik siap toh Betul ini, menjenggleng. Ajar ini, mesake adikku wedok. Kok ya urung bubuk to nduk ya ini? Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Ya. Yo, Mbak Sulis, heeh. Saben bengi nyawa Simple, Wah, nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. Surprise, penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojonya enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo surprise lah. Yo. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih door prize. Iya. Jajal cenglengane. Iya. Kose Urung. Kose iki nyapa? Urung. urung wae ini nyuwun mie. 500. Kose to. Mie iki tegese haus kamu minum. Nah, berarti kategorimu lah aku ngene, mie ini gini. Lah aku ngene kan berarti mie gini. 500. Saya Mas berarti. Loh, mau Bu? Mau Bu? Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Lah janjane kene. Ayo Mbak Dinko. Yen memajang hamong karo janur kuning janur kuning janur kuning janur kuning hey janur kuning hey janur kuning hey hey janur kuning janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning. Yo. Ayo. Kuning. Awas. Tadi. Yo. Sing lanang modele kayak mentok lanang. Sing wedok ya kayak mentok wedok. Hei. Kene sing wedok wis janur kuning wis wek. Wek. Sing lanang ya wis wek. Anu yo jeglenge gak idak. Kurang elegan. Kayak mentok lanang karo mentok wedok lho. Sing wedok wis janur kuning wek. Sing lanang ya wis wek. Domongi ya. Ya ben kan kompak sing penting kompak aku ya. Ngono ki nek kompak. Jenny. Sing wedok wis wek. Sing lanang ndang wek. Oh, wek mudul wis kewer. Lah 500. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 pisan wi 500. Sing kewer kayak mentok lho. Ora. Wes nyapa. Konotasimu ngono. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. Nah, Dek. dimarahi jajal Mbak Sulis ayo dicontoh karo Mas Titik. Kalusen ya. Sing halus yo, Mas. Aide kasar. Perak sing kasar. Nah. Wah, kuwi lho. Ngene iki lho, mentoki gak iso adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu bulu tuh kiri goblok. Potong. Ora nyapa aku ngomongne kono iso. Yo. Apa? Ayo, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin Kita aku harus kan halus. meriayi. Prihayi. Yang dusun. Yang dusun. Ya. Lek kabeh ndodok keturon kabeh. Priayi ngene iki. Priyayi ngene akhirnya geletak turu ya. Halus kok. Halus, ayo. Kalusen. Ngono lho. Ora perlu dadak. Apa wek.
Bleset. Rodok kasar ya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, irungmu al gudi ya. Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jenggleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek se aja ngroyok kancane. Ndak. Saiki. Lah wong sing lanang wis kaya ucap bakal ngono kok sok. Ngono. Ya. Masya Sisi yo gila ta aku malah. Karo bojone wae. nikmatono. Nikmatono eneke kuwi. Kudu disyukuri. Nggih. Anak iki. Nggih, Bu. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokok. Di. Ora tau ro sinden ngene. Ora sinden ngene rokok itu. Buater. Ayo. Jangan ngerasake artis tabrata iki. Yo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Jajeng Nggih, Mas. sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jenggleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kamu igati. Suaramu kayak trobos rek. Kaya cak bongke kon iki. Ayo Masya bantu. Allah. Dalange ket mau ming piang-piang jangkrik. Malah kaya tukang patri. Mbok yo piye ngono lho? Lah piye, bukan piye. Yo kene iki omong-omongan. Piye? Kene Apa iki dulu? piang. Lah aku bukan gendeng kok ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jegleng. Iya lho. Aku bukan jegleng rono. Ngel. Nyek. Lho. Masane dikira ora wani ngono. Lah lho. Ora piak-piak. Ayo. Aku jegleng sapa? Aku. Halo, ditantang lho. Tantang lho. Ora aja. Ayo jenggleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jenggleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Contohane sik. Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho, dalang ngene. Mbok koyo ketoprak Oh, ngono ya. iya, Kencing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Aduh. Sik. Aja dudul. Iki katokmu ki impor iki. Lemutku mesti ning haul-haul. Ayo jajal. Sing gagah. Gagah ngono. Lah. Kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, Nah, apik iki nek disyuting malah koyo walang sangit ta. Ayo jajal kok, yo. Ayo. Panas hutan janjine piye
ngongkon joget ki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak. Kok dadak Mbah Bagus sih. Pengen rock jenenganku. Langsung jenggleng lho. Kok Turun dadak. tade, turun tade. As Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenggleng letok. Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sih, dulu dade. Ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye? Es. Ya Mas. oi. Nyapa? Penak. Lekti. Ben atek krungu dadoh he. Nyapa Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kaya pocongan. Tekan matamu. Potong 500. Aduh, masyaallah. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing begagah ini lho, Bos. Sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku sudah langit Nah, lho. Jangan lingguh terus kok ya mbok menawa nang sewu lho. Sik, kayak ana gunungan tengah. Ngono, ben Gunungan. Ngono. Aku nek wis ngene iki malah grup dagelan lho ya. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo, jajal. Ngono. Yo. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele Swira Kambon ngono kuwi lho. Panas udan. Panas udan lengaling sayang. Anu, Mas Luduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Kowe apa disiarne radio? Sama siane apa? Aku siarne masjid kok. Ayo, Wes. Oh, kudu ana mbok kon jeleng. sale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae Sing gagah ngono. dilokne kok. Apa nek joget Priyayi kok. ya iya apa? Oh, iso. Ganceni. Ya kuwi dalang lho. Dalang lho. Dalang kok tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi wong wedok ki nang ngene. Aku lho asline awakmu karo wong wedok nek seneng. Matuk lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Tukang gambangi ta. Ayo terus deh. Oh iso. Nadyan Nadyan wadon sarata banyu dene Ya. Dek jaman berjuang di zaman berjuang berkelingan Katur
kelingan biyen tak open Aja ngising-ngising karo aja ngising-ngising lho. Sampeyan iki bojoku lho. Lah piye? Sampeyan ku ora tak biacok gegermu. Kowe iki ya nek rumangsa bojone ngono kuwi mbok ya ndang priksa. Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangane ngono ya. Miber bojoku iki. Kan turunan doro. Terakhir ya Mas ya. Nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo sepati yo. Yo. Hey. Orang kuat payung serandale diseret drama angin bentuk Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta dan Irupun tetap ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane, Dik? Asmane sinten? Sama Cahayu. Namane Sakila. Oh, Sakila. Saman kelas berapa, Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh, MI. Awake kaya anakku, Mas. Oh, ngaten nggih, plek ngaten iki. Nggih anak kula ngeten iki gedhi ngeten, gendut ngeten iki anak kula. Iya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Ya kan biyen berarti ya Sitok ki wis tak tengen. Oh iya. Ha iya rakur. Rompok. Asli kali boto mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pun di Cahyu. MI mana? MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Minpat. Tulungagung. Oh, Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahe mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti karo ngono lho. ora anakmu marai mbok kon sekolah dolanan HP ae. Tangi turu HP, padus HP, arep maem HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, bersadiran tapi oke. saya loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi anakmu dolan HP lho. Aku ini ngewe contoh, aku ini nun sewu. Piye? Tangi tulis tak kulit duduk HP tapi anakku. Lho, sebab Tresno. Mergo HP ku juga anakku. Pode mulek. Sing Kene. Tahu ngomong yang banjolnya sing guyu ya godhok nyapa. Iki kene. Iki banjol. Pak Aris, kene Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono ning ndi to? Kok iso? Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa, Dik? sampean sekolah? Kelas Sinta. Oh alah, iki Sinta to iki mau. Oh iya. Tembange apa peling niki? Sik iki kelas 2 iki perlu Kelas pinten mau diapresiasi. MI pinten? MI Kelas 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 4, Bos. Kelas 4.
Kene Pak, dompetku Pak, kene Pak. Pak Iki ngene iki aku ora ngekeki yo gengsi lho. rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Aku Ini nyapa apa? golek ani sapa? Nani anu manajemen. Ngono ra mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, duitku ndi, hei? Hari Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan. Rijal. Aku nek nembang lah. Rijal. Ngene iki aku isin ngene. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi. Ndi, duwe. Rijal. Heeh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ah, ramening. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek diwe apresiasi Ayo, ngene nek iki. duit ben semangat. Apresiasi kok Aku semangat. mau Ngene iki. tunggu kabeh. Yo. Sik. Mas Klutuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman saya sekolah, Nduk. Tah. Iya masih. Kamu masih sekolah? Masih. Nah, gitu. Oh, kene awakmu Pak aku. Padha sekolah ya. Ya, Ngono. Pak yo nyangoni to yo an. Wah, Terima kasih Om. wah, ya krek kabeh wis. wonge aja bedak-bedak nih. Ya, Terima kasih Om. susu 75. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni bedak-bedak nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong dek ngiru tak potong. Ayo pepeleng ya lagune ya. Yo, langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Heeh, yuk. Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik mau perjalanan ngomong nek rene do ngangkler ora duyui raine ora pegel aku. Yo, Asline sing ngakon yo kono. Lek tak celuk gaya turu. yo.